Nah, iki jenenge Pantai Kartini ku. Sebenarnya ombo bro ya. Ya kurang tau rene donan. Masalah iso urung tau rene. Belas arek iku sekembu. Yo alah. Iki tak kayak informasi penting iki. Yo iki kanggo sing nonton barang. Ning Pantai Kartini iki ana kura-kura gede. Pakem to ora. Pro apa ta? Kadang ketok kadang ora, marai. Kayak Ora wong sembrono sing iso ndelok yo kandhani. masuk talit. Lah kowe ngerti apa ora sakmene iki ana kura-kura gede? Ora ngerti aku. Ana Lah iya malah lagi ditutupi. Aku yo jane aku mau cerita aneh-aneh tapi wedi kowe dawet. Lah carane ngerti piye? Kowe pengen ngerti? Ya iya Iya, aku ngerti. dadi ngomong Pengen, ora Nak. ngerti. Ono mare yo. Koyo ngene wong tuwa yang nggo mahar barang. Iki barang ra sembrono soalnya lagi ditutupi kok. Lah terus pira mahare? 50.000 cah loro nek gelem. larang lho iku lho. Aku pengen ngerti apa ora iso. Wah, harus 50.000 tok duite malah. Ceklen undakku donan. Lagi ini. Jare pengen ngerti kura-kura kok malah. Cekel tok. Ini. Karo merem. Kene. Ini. Yo, Wes. merem tak wacane. Nah, Wis bukaan. di tara ono ning ngapusi koyo. Di sekorono ra ono. Cuk matane lah kae lho. Temen gede niku. Ya iki mau wis tak bukakno auramu Lha iki donan. kapan iki mau? Tak buka auramu lagi do ngerti kowe. Ya delok. Gede. Aku tak mlaku-mlaku sih ya. Oh iya, Delok aja iku kura-kura gede iku. kita lama tak genah tapi kok ngerti niku. Tapi kayak ono yang ganjel apa ngono lho. Bingung malah. Umat sih ra. Ora nampung wong iki kok. Kon dine iki. Ora ngono. Oh iya ngomong ayo. Dablek tapi isonan lho. Wis bukaan. Durungmu. Asu ora mlaku ndok kok lan. Iya. Bukan Rena?